Gagak sadulita hamel-hamel. Ndara semban kula, ndara punden kula panengahing Pandhawa, ndara Arjuna nggih ndara Permadi, Wibatsaya Sanganaga. Kenging menapa Gus Paduka nandhang Sungawa? Paduka menika minangka satriya sat menika jagatri menika teluya menika bawana utawi sesanggeman. Paduka ingkang mikul nggih menika sanggemaning jagat, paduka ingkang nggih menika ndamel tentreming jagat menawi ndara Arjuna nggih ndara Permadi nandhang Sungkawa jagat menika geger ndara. Kakang Semar, Kakang Badranaya, apa gunane Permadi dadi satriya yen to ngingeti para kawulana negara Ngamarta tansah kekurangan samubarane paribasane mangan ora penak turu ora kepenak. Kakang apa gunane Janaka kemul kasugihan lemek kamulyan yen to para kawulana negara Ngamarta kacintrakan. Kakang jagat iki ora adil. Kakang Semar paduka ampun mungel ngaten. Menika mboten salah paduka piyambak, menika mboten luput paduka piyambak. Pancen rikalenggan samangke jagate sampun sepuh, bumine sampun rapuh, kabukten kahanan ingkang sarwi trenyuh paribasan banjir tangi sudanluh. Para kawula poyang payingan kasempya ing aradan awit saking